metu kang gareng titipan Jawa iku kedua Okasane tapi kukuran Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, tak sengkak-sengkake nganti supaya jam 2 kliwat 8 menit. Wah, tenan kok. Ya karang mau kuwi panjenengan para pangarsa ya akeh ingkang dadi anggone napa paring sesuluh marang warga ora apa-apa sing baku kinabulake marang Gusti Kang Murbeng Kawasa kinabulake ana sedalem Allah yang Magung ya ngersa dalem Allah Subhanahu wa taala. Titik kalenggan iki aku kepara sowan ana ing desa Kebon Manis kene supaya melu rewang-rewang nyunake berkah pangestu marang keluarga agung ing desa Kebon Manis kene. Ning nong sore-sore neng latar karo sindene monggo rame-rame kanca ayo kanca kanca sing bayena kanca sambrana ayo mokong desa lawang kowe sing para-parai lawang kowe sing para-parai mentah saka toko mikir mas mikir mas lipet aku berani lolo